kaya suarga niki duri ra jamaah. Allahumma amin. Allahumma amin. Sampeyan kabeh, Bu. Bu. Allah ke HP ini rada dikrip-krip iki ngopo? Mboten kadah. Halo. Sing uripe minang kene karo kono bloke lanang-lanang iki ora ono to ora urip to. Mulai rene-rene iki mlane digawa HP ini. Sing diangen-angen kita opo ngono to. Yes, piye? Di antaranya kita panjenengan so diridhoi Allah, disayangi Allah. Mula kadang-kadang niki jenenge judulnya cinta Rasul. Nggih napa mboten? Cinta Rasul berada di Tayaman. Betul apa betul? Betul. Maka hari 3 hari yang lalu saya cinta Rasul ke Palangkaraya. Loh. Ngaji di beberapa tempat diundang oleh para pejabat di sana. Geronone tok kuwi Pak suwepe tok 1 juta, somprok irunge 1 juta. Mari mendasi kuwi Pak. Arep melu motor muluk kuwi lho Pak. Arep melu motor muluk syaratnya disomprok. Nek telung dino le dadi 2 dino setengah ya disomprok bayar 500. Nek sing nang langsung dadi urung jam bayare 950. 1 juta to iki. Somprok telung dino ra mari dasi Pak. Kawani sing iki. Hei. Neng yo ora apa-apa wong panjenengan peraturan Gusti Allah iki supaya ne wong kene gandeng-gandeng ketemu jek ne paringi sih. Tapi kulo niku sih hiji iki Pak. Sih kulo niku. Nang kono yo ngono bali rene meneh. Di meneh dene swab PCR jenenge. Songklok meneh. Slot ya. Eh, masyaallah rene karo digetak bojone lanrep. Pedes iki pokoke misale. Nek terus ngomongi bojone sama ra pedes rene lombok setan yo ora. Iki luwih pedes meneh. Senang gitu, cekik lah, mateng langsung kan. Kalau cah nom-nom, ini pengalaman sih deh. Alhamdulillah saya kemana-mana, ya. Niki Mas Rik, kalau ada kuis dundang uang, ini sampai 10 tahun ketanggok rondo kurunawi. Ya, Pak. Lagi Pak Kiai.